mateni polahmu. Papat limo enam saya suwe dadi bosen. Saben ditakoni kok bola bali ngapusi. Wis seto nyalahi kok ora gelem ngakoni. Rasa tresno iki ora kanggo dolanan. Wis cukup tenan sing korban berasa. Wingi kowe lunga karo sapa? Wingi kowe dolan kene sapa? Apa mbok kira aku ora ngerti? Jan aku sengaja eto-eto ora ngerti. Ngapusi, wis tak